Bos, mau goreng apa kemendengi, Bos? Ansi kok peluke kemelu nah iki kan. Piye goreng apa kuwi? Tak kandhani. Aku ki nampa karyawan baru. Ditren. Lagi training goreng lombok. Lah, lomboke kok iteng-iteng kaya ngono piye ta, Bos? Ya Allah. Lagi training goreng lombok lho iki kak. Iki lagi training goreng lombok. Iteng kaya silet kuali. Lah ya, lagi training ora sedina wae ora setengah jam wis gorenge gosok lombok kan iki terus piye ya? Terus orang melayu mulai Jenenge anak muda, Bos, Bos. Terus bisa omongin jano ki. Mak iki mandiri, ora perlu bantuan, ora perlu karyawan, tandangi dhewe sak banteh. Lah kok ngengkel, mak di-training sih ora apa-apa. Di-training sih ora apa-apa, mak ngono. Lah kok Dadine kok kaya ngono. Lah nanti kamu Mbak Iwa iki nyemplungke lombok iki gorengan. Lah kok dadi kaya ngene iki. Dia langsung pamitan mulih. Alah alasane anu tenge senep. Kamu lakna ta kemelun wajane. Kok mendem ambune kaya gosok-gosok iki apa? Lah kok, Mak, lu tak mantuk sing ya, Mak, meteng kula senep. Tak kira iki ya lagi datang bulan apa piye ngono kok. Lah ditutupi ire iki lah kok dadi kaya ngene iki. Ala untung wae lombok murah sayang. Wis diomongi mak iki ora butuh karyawan. Tak kek yo training di training goreng lombok gosong ngene terus kepiye? Padahal lombok piro, Mak? Ya mung murah untuk ngomong 12.000 sayang. Lah iya ta, upama 100.000 piye jute? Ya 100.000 tak kan dijoli no, 100.000. Bulan iki akeh angel kok. 100.000 radio ya piye? Lah iya. Kadang 12.000 ya Allah. Semen ya. Semen ya, Bos. Kosong. Untuk aku sabar sayang, ya semen apa. Tapi klambimu apik nak dasare apik nak, Bos. Oh iki ta? Nah, anu. Ya Allah iki kok paketan kok ngene genduk cincak, genduk cantik collection omahe Jawa Timur kono. Omahe Mojokerto apa Sidoarjo ngono. Lho, pamit dipaket iki apik banget iki anu. Dasar payung sayang gitu. Apik banget to make dikeki 8. Make dikeki 8 ndek iki sore dipaketi kok kono sayang gitu. Apik ta lho? Apik no. Ki tinggal canam ngono saya sip kuwi. Ada kayak India. Suruh. Tidak joget-joget. Kayak India. Emang make keturunan India sayang, enggak? India. Lah pokoke rampung Sapa sing anu ayam. Cek ping kasih telung godokan kas sayang. Engko ora kena ngantuk lho, Bos. Oh iya, tak ada, tak teko tak omongi. Dia iki sing arek make kompor, nggih ndang dipaketke sayang ya. Nggo serepan mae, ayo. Sing baik hati dia ingin sama dermawan, yang sing dia ngebel mae. Mak, kompornya sampean apa? Kompor jos. Kondak dikirimi telu. Ayo wis ora usah telu, wis rasa ngoyo-ngoyo. Siji wae nggak tekan ngomah. Wis alhamdulillah. Ora usah telu, ndak pokean. Wis sak ikhlasmu ae dikeki siji ora apa-apa. Secuwil ya ora apa-apa kowe tegel, rasa ngomong telu ya. Lah secuwil engko sing garap piye? Kompor secuwil ya kok. Diketok lah. Diketok ngene iki, kaya tempe. Iki bongkote iki pucuke ngono, adine kok kata nganggo tabung ngerti ra? Ngono kuwi ya sayang. Murep dhewe. Heeh. Makasih Anda cantik, sing kayak daster dek ini ya, lho. Dastermu payung India. Tak nggo sayang apik banget kayak ini adem, genduk cantikku collection sengko Sidoarjo, Mojokerto apa Sidoarjo ngono wae Jawa Timur etan dhewe. Terima kasih berkah selalu sayang. Rezekimu ora lo kata kebak ya sayang lho, tak nggo wisan lho. Tak nggone omah. Tak nggone omah, tapi sing nggone apa jenenge Bunda Jayati ae khusus tak nggoyen enek tamu-tamu agung. Kowe tak nggo khusus tak nggo lunga-lunga tok wae. Pokoke sing kae batik-batik asli kae tak nggo elegan-elegan kae, tak nggo khusus yen enek gaya. Insyaallah kan enak iki tanggal 21 nek tamu agung meneh. Sak Kompi. Sak kompi meneh. Alhamdulillah. Berkah selalu, muga-muga ora udan,
ngen rame. Mak esok nek bikin heboh meneh, esok nek tamu agung sengkok Klaten sayang. Pokok iya, ngono bae. Ora itu dosere, ora itu sere. Oke, oke.